Bener kayak orang mungkin. Malam ning santai. Bareng karo nggoni Pajengan terus aku mbak Seno. Enggak di situ. di foto kamu. Pakne aja diliwati. Kuat. Ijiana wedang sithik. Waduh. Laki itu. Sep. Sekumpul kabeh, alhamdulillah. Munggah dhewe. Lemah dhewe, mblek iki. Muncak tenan. Nah, hebat. Halo, Mbak. Mau kan rumpat teng pas nganu mau ketok sithik wit-witane apa? Iki kok Puncake. ramung tahlilan petute Insyaallah. ngene. Ayo mesti direkam. Dokumentasi. Iya dokumentasi Ju. Oke. Iki lho ketok. Yo engko terakhir to. Semua. Rene sik mubeng sik. Makai garing. Goleki pele. Tak pele sik. Pak Yunan men goleki Yuli mau. Lagi susul sini. Sapa ngerti bang kok kene ngodrajate do munggah kabeh. Amin. Amin. Ngene Mas Saudara. Ngerti dong. Iki tekan paling pucuk. Pucuk tenan lho. Iki fisiknya Pak Kio kalah kok. Yo, fisiknya Pak Kio kalah. Ini lawan Pak Kio Pak Kio kalah. Ini ora ati. Sehat kabeh. Dilarang. Makam keramat Syah Jumadil Kubro. Manuk ora entuk dicekel kok kecuali manuk dhewe ya. Kita sing